Apane, Bu? Apane, Pak? Hah? Dikai apa? Kei banyu. Emang sat banget, po? Sat banget. Aku wingi bantuan banyu tapi tak seleh palon malah ora enek sing dibuki. Hah? Tapi kono wis mulai garing. Ora ono pam ya? Apane, Bu? Apane, Pak? Hah? Dikai apa? Kei banyu. Emang sat banget, po? Sat banget. Aku wingi bantuan banyu tapi tak seleh palon malah ora enek sing dibuki. Hah? Tapi kono wis mulai garing. Ora ono pam ya? Ya paling merembes tek ngono ya. Oh, entuk akeh. Mending jerigenan. Oh, selange sing cilik-cilik. Antri jerigene kosong kok. Iki subre karek sitok iki apa, Mbah? Karek siji niki. Ora ono banyune. Terus do golek ning ndi? Toko. Oh. Yuk.